Kula pun krungu kabeh November 2025 Ibu Drono beres. Monggo Bapak sinten sing dereng? Monggo. Kula mboten apa sing tunggal lho nggih. Monggo. Sing dereng. Ah nggih monggo. Nah, nggih. Kalau Pak Herman Velani ngoten Pak Herman Velani. Pak Herman Velani wonipun Selasa kula siarne terus ing RRI Surabaya niki. Alhamdulillah RRI niku saged dipirengaken secara digital nggih. Dados Selasa Abah Cipta niki wonten Sumbawa nggih. Wonten Dusun Labangka, Kecamatan Labangka, Sumbawa Besar. Itu Nusa Tenggara Barat, tapi tetap sangat memantau 96,8 RRI Surabaya melalui live streaming utawi melalui RRI digital. Bangga Bapak, di Bapak mau, Pak, putih Pak mau, dereng. Oh alah, maka ya disusul, maka sinten sing badhe derek nyawer, derek bukso. Mboten nyawer mboten napa-napa Pak, monggo basa mawon nggih. Basa mawon nggih, dene pun besokin nyawer ya apik, gak nyawer ya kebangetan ngono ae. Maka apa Cipta mohon petunjuk Pak, sinten Pak sing harus tampil Pak. Monggo. Hah? Monggo enten kajian? Gak ada ya? Sambut mboten wonten? Ayo, monggo. Bapak Herman Velani, Bapak Sodik, nggih, Pak Amin Tohari, pundi tiange? Wonten-wonten iki. Nggih, men wonten-wonten kula lajengaken menghibur langsung jeneng kangge jenengan mawon nggih. Kalau mau joget bekso nggih silakan nggih. Langsung mawon minggah dateng panggung Ludruk RRI Surabaya. Ayo, kene Duk. Alfa, ini Pak. Tampil Pak. Ya. Ambil Sinta gak apa-apa. Lagu nopo kene ayo. Ya. Niki Okva niki bintang TV hari Jawa Timur. Ya. Kali ini Mbak Yusinta niki asli TVRI. Ini sampean gak joget rugi. Saestu. Ini sampean gak munggah rugi. Sing rugi kula kan sing ayo apa lagune ayo. Ayo. Capek gunung monggo. Monggo Pak. Dirasa gawe apa duitmu? Beksa mriki Pak. Monggo minggah Pak.
Iya, permintaan cabai gunung sampun. Kagem Bapak Tanusi. Ingkang pundi Pak Tanusi. Ya. Monggo Pak Tanusi. Ah, mriki lho. Barokai putra-putrane Pak, barokai jenenge kata Bapak Tanusi. Monggo ngriki Pak. Joget campur sari. Keripik gedang godhog getelo. Edang bapak padha krasa bapak Pak Tanusi. Menika Ibu sinten? Ibu sinten? Ibu sinten? Kalian Ibu sinten? Ibu Sulawi. Pak D, aku anak siapa lagi ta? Nggih, Pak Tanusi, sing dhewe sabar nggih.